Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala nabina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi wa iyaya bittaqwallah, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, amma ba'd. Jamaah salat Isya yang berbahagia, ya, jamaah pengawasan rutin saben malam Sabtu, mugi-mugi ingkang hadir niki sedayanipun pinaringan sehat wal afiat nggih, pinaringan barokah gampil anggen kita nglampahi gesang wonten ing alam dunya menika. Allahumma amin. Sholawat wa salam mugi tansah kunjuk ing ngersanipun junjungan kita kekasih kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lumeber garwa putra sahabat tabiin tabiut tabiin saha penderekipun ngantos akhir zaman sakmangke. Pertemuan kalau kepengker kita sampun bahas bab ngene, babus sabri, bab babagan sabar. Sabar niku mahkotanipun tiyang ingkang beriman. Bahkan perhiasan orang-orang yang beriman termasuk nabi dan rasul adalah kesabaran gitu. Man sabara zafiran. Barang siapa yang bersabar dia akan beruntung gitu. Kita kedah gadhahi sifat sabar, dan sabar niku ngrupakaken setunggal sifat ingkang mulia, mendatangkan pahala yang sangat banyak sekali ya. Mugi-mugi kita sedaya dipun kempalaken Allah Subhanahu wa taala minas sabirin, termasuk golonganipun tiang-tiang ingkang sabar. Allahumma amin. Riyin kita sampun bahas babagan sabar, bab sabar saking kitab Riyadhus Shalihin hadis nomor 371 gitu. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala maron Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'atin tabaki ingda qabrin. Hadis niki dipun riwayataken saking Anas, mugi Allah paring ridho dumateng panjenenganipun. Maron Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'atin tabki ingda qabrin. Terus Rasulullah niku melampah-melampah. Rasulullah melampah-melampah ing mriku Rasulullah niku panggih kalian setunggalipun tiyang setri nggih. Niku nembe nangis ing sak dhuwuripun kuburan. Tiyang setri nangis ing sak dhuwuripun kuburan. Faqala lajeng Rasulullah dawuh, ittaqillaha, takwa sira marang Allah, wasbiri lan sira sabaro. Faqalat, seorang wanita niku gitu, niku jawab mekaten. Ilaika ani, lunga saka ku gitu. Ngaliya kono ngoten niku. Fa innaka, mergo sak temene panjenengan niku lam tusab bi musibati gitu. Mboten ngraosaken musibah ingkang kula tandang. Ingkang nembe kula tandang niki. Jenengan mboten ngraosaken. Walam ta'rifhu, panjenengan ugi mboten mangertos kula niki kenging musibah napa. Ngoten. Faqila laha, lajeng setunggal sahabat niku ngandani dumateng tiyang estri niku wau. Innahu, Ibu, niku sak temene niku Nabi, An-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kok jenengan bentak-bentak ngoten gitu. Fa atas baban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lajeng nggih seorang wanita niku napa sadar, oh mau ki ternyata Kanjeng Nabi to. Nek jaman rumiyin niku ya ora ono HP gitu. Dados wajah Nabi niku kados napa nggih? Nek jarake niku ora ditebih niku mboten mangertos gitu. Senajan gur kene ndur gunung karo lor gunung nek mboten nate kepanggih men nggih mboten mangertos kaya apa wajahipun gitu. Lajeng tiyang setri niki datengi dumateng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengetuk pintunipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, falam tajid indahu bawa baina. Lajeng ing mriku mboten wonten penjaga pintunipun. Ateges napa kepanggih langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah niku mboten nggadahi pengawal Bapak Ibu. Terus Rasulullah niku senajan pemimpin umat seluruh dunia. Rasulullah niku mboten nggadahi pengawal. Ngantos Rasulullah niku wafat. Khalifah ingkang terusaken sinten? Abu Abu Bakar. Abu Bakar As-Siddiq. Mboten gadhah pengawal, griyanipun nggih mboten dijaga kaya nyun sewu gitu. Imam nggih mboten dijagi. Abu Bakar wafat gitu. Dipun ganti sinten? Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nggak pengawal mboten? Mboten. Ngantos Umar bin Khattab niku sedonipun nggih dipun pejahi pas imam salat ngoten dipun pejahi. Lajeng penggantosipun Umar bin Khattab menika Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Mugi Allah paring dhumateng panjenengan. Mboten gadhah pengawal. Nggih. Omahe yo ora istana mboten, nggih namung biasa. Sederhana sekali gitu. Ya. Lan sedonipun nggih dipun pejahi. Ali bin Abi Thalib nggih sami. Griyanipun nggih biasa. Tidak ada nyun sewu tentara-tentara. Maka sedonipun nggih dipun pejahi. Sederhana sekali ya, sederhana sekali. Nah, bangsa ing mriki ya. Dados nalikanipun niku nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun datengi setunggal pawestri niku wau kados dene getun gitu, getun niku. Faqalat, lajeng matur dumateng Nabi, "Lam a'rifka." Duh Nabi, kula niku mboten mangertosi nek panjenengan niku Nabi Muhammad. Faqala, lajeng Rasulullah matur, "Innamas sabru indas sadmatil ula." Sak temene sing diarani sabar kuwi gur nggon perkara musibah sing dhisik-dhisik. Tegese pertama kali terjadi setiap perkara. Nek ngene iki jane jenengan wis bacut muring-muring kok nggih. Berarti tidak termasuk orang yang sabar. Rasulullah niku jen sabare pol, Bapak Ibu. Sifat kenabiannya nampak gitu. Pernah suatu saat niku Rasulullah gitu nggih ngagem surban ngoten yang Arab niku. Ada seorang Arab Badui gitu. Niku ngerti-ngerti ngertos-ngertos niku nyandingi Rasulullah, disebrut surbane. Akhirnya memer gitu, memar napa. Kemerah-merahan gulunipun Rasulullah gitu. "Ya Rasulullah, ausani." Ya Rasulullah, berilah nasihat kepadaku. Gitu. "La taghdab." Jangan kau marah. "Ausani." Berilah nasihat. Nasihat kepadaku. Yang menjawab Rasulullah hanya pripun? "La taghdab." Jangan marah. Ya, akhirnya malah rada dhuwur niki tiyang Arab Badui niku gitu. "Ausani," gitu, rada ngetak. Berilah aku wasiat, berilah aku nasihat. "La taghdab." Jangan marah, jangan marah, jangan marah. Walakal jannah. Nggih. La taghdab walakal jannah. Jangan engkau mudah marah, jangan engkau marah, bagimu surga Rasulullah. Nggih. Nah, ini merupakan, Bapak Ibu hormati, memang sabar niku perlu latihan. Ujianipun setiap saat. Ada seorang suami diuji dengan kegalakan istrinya. Pramila wonten film suami-suami takut istri. Mbok nek bapak-bapak nang kene termasuk ora gitu. Ketoke ning jaba gaya-gaya, ning omah ora gelem mbah-mbah, lirike bojone mengkeret. Ora gelem ngomong dilirik ngono wis duh iki bojoku genah muring-muring iki dan sebagainya. Atau seorang istri yang diuji kesabarannya oleh orang suami, bukan orang lain. Nek Nabi jelas dengan umatnya. Diuji dengan seorang suami atau diuji dengan anak-anaknya. Anaknya sewu gitu, anaknya mbelinge ra ilok-ilok gitu. Kon ngaji angel gitu dan sebagainya. Naudzubillah min dzalik gitu. Mugi-mugi putra-putri kita soleh-solehah Allahumma amin. Ya. Ada seorang anak diuji dengan orang tua. Mboten namung anak yang durhaka, Bapak Ibu. Sak menika niku kathah tiyang sepuh ingkang durhaka. Lho, kok saged orang tua itu durhaka kepada anaknya? Iya. Hak anak niku dipun paringi tuntunan ingkang sae. Tepa palupi tauladan saking tiyang sepuhipun. Ning tiyang sepuhipun niku mboten saged dados tauladan ingkang sae. Ya ta. Kudune anake niku napa niku niru bapakne, ngucap sing sae-sae, sing lemah lembut gitu. Ananging tiyang sepuhipun marah-marah terus. Nesu-nesu terus. Malah tanpa sebab gitu, tanpa sebab seorang suami gur padu kalau bojone terus. Setiap saat gur rewel terus, padu terus gitu. Ten mriki wonten mboten, Bapak Ibu, sing senengane padu niki, Bapak Ibu? Enten kathah. Mula santri-santri niki seorang tinggi gitu. Meneh ustaz-ustaz rasa padu tineng wae gitu. Dan ngoten niku. Maka wonten unen-unen bahasa Inggris. Nggih menika what he see, he do. Apa yang dia lihat ya, akan dia kerjakan, akan dia tiru. Dados tiyang sepuh, nyuwun sewu, niki ngati-hati sangat. Apa yang kita kerjakan itu akan ditiru, dilihat oleh anak-anak kita, dilihat oleh anak-anak kita dan anak-anak kita akan menirunya. Wong direwangi berusaha dados tiyang sing apik kemawon dereng krantenan anak-anak kita itu menjadi anak yang baik. Apalagi kita nggak baik gitu. Ya, melihat kita bertengkar di hadapan anak-anaknya itu kesalahan besar, fatal, Bapak Ibu, gitu dan sebagainya. Lajeng ing mriki Rasulullah ki paring dawuh, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yaqulu ta'ala, ya, Rasulullah niku dawuh mekaten, Allah Subhanahu wa taala paring pangandikan, berfirman, ma li abdil mu'min indi. Tidaklah seorang hambaku yang beriman, ya, di sisiku itu jazaun, akan mendapatkan balasan, idza qabattu safiyatu min ahli dunya, aku berikan apa itu? Aku wafatkan, ya, aku berikan cobaan, aku wafatkan kekasihnya dari keluarganya di dunia ini, ya. Summah tasabu, kemudian dia itu mengharap ridho, ya, mengharap ridho Allah ilal jannah, kecuali baginya surga. Gitu. Jadi kita niku terkadang ngalami, mboten tiyang sanes, terkadang kita ngalami orang-orang yang kita cintai itu diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita itu bersabar, ikhlas dan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala, utawi nek neng masjid pengumumane innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sedaya niku kagungane Gusti Allah lan namung dumateng Allah badhe bangsul, kita ikhlas, manahipun longgar, nggih nangis-nangis. Sedih-sedih ning sakmadianipun. Insyaallah niki Allah nyediakan al-jannah, yaitu surganipun Allah. Wa an Aisyah radhiyallahu anha. Hadis dipun riwayataken sing Aisyah mugi Allah paring ridho dumateng panjenenganipun, annaha sa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bilih Aisyah niku tanglet dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anit tauni, babakan at-taun utawi wabah. Wallahu alam gitu niku kaya corona ngoten niku mbuh mboten niku taun niku pokoke wabah. Banyak orang yang meninggal dalam waktu yang napa niku cepat sekali, bersamaan banyak sekali di suatu daerah. Taun. Fa akhbaroha, nuli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku paring pangertosan dumateng Aisyah. Annahu, ya, dawuhipun Rasulullah, annahu sak temene taun iku kana adzaban. Sing diarani taun niku janjane azab, siksaan. Ya ba'athuhullahu ta'ala ala man yasha. Ya ba'athullahu ta'ala, Allah yang Maha Inggil niku gitu. Ngirim taun niku gitu, balak niku wau ala man yasha dumateng tiyang ingkang dipun kersakaken, kepada sebuah negeri atau penduduk sebuah negeri yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Faja'alahu Allah taala, nuli Allah Subhanahu wa taala dadosaken taun niku rahmatan lil mukminin. Rahmat dadi rahmat, dados kasih sayangipun tumrape tiyang-tiyang ingkang beriman. Penyakit taun niku Bapak, wabah niku. Nek kanggone tiyang-tiyang sing kufur niku dados bencana yang luar biasa. Ning kanggone tiyang-tiyang sing beriman niku menjadi rahmat Allah. Kasih sayang Allah dumateng kita sedaya. Wonten sing bertanya, sing tanglet, "Ustaz, lah kuwi rak penyakit to. Kok dadi rahmat niku pripun? Tandha rahmate kasih sayang Allah niku pripun?" Nah, niki Rasulullah nglajengaken. Falaisa min abdin yaqa'u fit ta'uni gitu. Mboten wonten saking kawulane Allah niku ingkang terkena penyakit taun. Fayamkutsu fi baladihi, lajeng piyambakipun tetep menetap di sebuah dusun utawi negeri niku, mboten yang ngendi-endi. Terkena penyakit yang menular, taun wabah niku wau. Tetap di tempat tinggalnya masing-masing, di negerinya masing-masing, tidak kemana-mana. Sobiron, piyambakipun bersabar. Muhtasiban, ngajeng-ajeng ridhone Allah Subhanahu wa taala. Ya'lamu, ugi mangertosi, meyakini, annahu bilih sak temene taun niku la yusibuhu illa ma kataballahu lahu. Nggih. Ngrupakaken musibah mboten terjadi dipun musibah niku kejawi atas takdiripun, garisipun Allah Subhanahu wa taala, illa kana lahu mislu ajri syahid. Nggih. Lajeng piyambakipun niku kok sedo, mboten wonten ganjaran sanes kecuali atau kejawi piyambakipun niku dipun paringi ganjaran sedanipun kados dene sedo mati syahid. Lan mboten wonten balasan pejah syahid niku kejawi langsung mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Perlu Bapak Ibu ngurmati, dados napa niku sebuah musibah yang wabah suatu negeri gitu. Kanggonipun tiyang itu yang ingin mboten beriman, itu menjadikan dia itu adab. Ning nek kanggone tiyang beriman, dia rahmat. Rahmatnya pripun? Bentuk kasih sayang Allah. Kita diselamatkan gitu dari suul khotimah dengan apa? Diwafatkan oleh Allah dengan lantaran sebab penyakit ini, dan insya Allah kita termasuk golongan orang-orang yang meninggal dalam keadaan syahid, menawi ikhlas, sabar, dan sebagainya. Nih. Termasuk nek wonten, nyun sewu gitu, wabah corona niki nggih. Kita kok mboten kendel mboten nggih, Bapak Ibu hormati gitu. Kita terkadang nggih rada wedi gitu. Ning bismillah sedayanipun sasampunipun ikhtiar dipun pasrahkan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala. Hadis diperiwayatkan saking Anas, mugi Allah paring ridho dumateng panjenenganipun. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Anas niku ngendikan, kula nate mireng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku dawuh. Innallaha azza wa jalla qala. Temen Allah ingkang maha luhur lan inggil, maha agung niku sampun dawuh, idzab talaitu abdi bihabibai ini bibabai ini fasobaro awattuhu minhumal jannata. Terus menawi Allah niku nguji dumateng kawulanipun gitu. Sebab netra kekalihipun niku kok wuta gitu. Fasobaro lajeng bersabar. Sebab kedua netranipun niku kok wuta nggih. Niku Allah jamin al jannata, dipun paringi swarga. Wahul Imam Bukhari, ini hadis pun sahih. Ya. Wa an Atha bin Abi Rabahin qala qala li Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ala arika ra'atan min ahlil jannah. Niki Atha bin Abi Rabah niku ngendika bilih Ibnu Abbas niku nate ngendika mekaten gitu. Apa gelem sira ingsun tuduhi, ingsun kabari wong kang ahli swarga? Fakultu, atau niki jawab mekaten, bala. Nggih, kula kersa jenengan kabari. Jenengan caosi pirsa. Kala lajeng Ibnu Abbas ngendika, hadhil mar'atu sau da'u atatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dados niki wong wedok ingkang ireng niki gitu. Niku nekani dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi nyeritake ana wong wedok sing nyun sewu ireng, pakulitane ireng gitu. Niku nekani dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqalat lajeng matur dumateng Rasulullah. Inni usra'u. Temen kula niku napa niku sakit ayan. Kula niku nggadahi ayan gitu. Atakassafu nggih. Lajeng wa inni atakassafu terbuka aurat kula. Ya, nek sok ayan niku nyun sewu gitu. Kalau nembe kumat niku kan kadang rada sirik-sirik ngoten, terbuka aurat kita. Fada'ullaha. Duh Nabi, mbok kula nyuwun jenengan dongake dumateng Allah Taala li kangge kula. Gitu. Kala lajeng Rasulullah dawuh, ing sikti sobarti gitu. Menawa sira kuwi gelem sabar, walakil jannah. Kanggone sira kuwi swarga, dijamin Swarga. Nek kowe penyakit ayane niku nyun sewu tetep sira kuwi bersabar, tegese sabar nggih meyakini niku saking kehendakipun Allah Subhanahu wa taala, tentune nggih ikhtiar ngoten nggih to, niku dijamin swarga. Wa ing syi'ti da'autullahi ta'ala, ananging menawa sira kuwi tetep nyuwun nggih, ingsun kuwi ndongake dumateng Allah taala ayu afiyaki, supaya sira kuwi kok mahri. Ya ta? Nggih kula dongake. Nggih oleh kula dongake ngeten. Faqalat, lajeng seorang wanita niku jawab, kita matur, kita. Asok beru, kula tak sabar kemawon. Kula tak sabar kemawon. Lajeng matur melih, faqalat, seorang wanita niku matur melih, ini atakasyaf safu. Duh Rasulullah, kula niku terbuka auratipun. Kadang terbuka auratipun ketika kumat niku. Fad'ullaha annala atakasyafa. Mugi panjenengan kersa nyuwunaken dumateng Allah, ndongaaken dumateng Allah supados aurat kula niku mboten terbuka. Fada'alaha. Lajeng Rasulullah niku ndongaaken dumateng seorang wanita tadi. Nggih. Lajeng didongaaken dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaih, hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Ya. Salajengipun wan Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala ya. Ka'ani angduru ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Ya niki hadis dipun riwayataken saking Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud. Panjenenganipun napa matur mekaten. Ka'ani kados-kados kula niki angduru ningali ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ya. Yahki nabiyan minal anbiya. Terus niku nyasaken apa niku dumateng setunggal nabi saking pinten-pinten nabi. Shalawatullahi wassalamuhu alaihim. Mugi-mugi rahmatipun Allah, keselamatan Allah dipun paringaken dumateng sedaya nabi niku wau. Darabuhu qaumuhu. Dipun napa niku? Dipun pukul. Dipun antem dening kaume, dipun budhuk dumateng kaumipun. Fa'adamuhu lajeng medal darahipun gitu, berdarah. Wa huwa yamsahud dama aw wajhihi. Lajeng apa niku mengusap wajahipun yang berdarah niku wau. Yaqulu lajeng berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala, Allahumma ighfir. Ya Allah, mugi paduka paring pangapura liqaumi dumateng kaum kula, fa innahum amargi sak temene kaum kula niku layak lamuna mboten mangertosi. Terus Bapak Ibu hormati, begitu sabarnya para nabi dan para rasul, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gitu. Nalikanipun dipun apa niku? Dipun pukul mungkin dengan batu, dilempar dengan batu atau dengan tangan, dianiaya oleh kaumnya gitu, dan banyak nabi-nabi yang lain niku dia tidak marah. Namun justru nyuwunaken pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ighfir liqaumi. Ya Allah mugi paduka paring pangapura dumateng kaum kula. Fa innahum la ya'lamun. Amargi kaum kula niku dereng mangertosi. Dereng mangertosi niki dereng mangertosi pertama gitu. Masalah hukum-hukum, masalah agami utawi belum mendapatkan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Lah niki kathah terjadi Bapak Ibu. Rasulullah niku ngedalaken darah. Niku mboten namung setunggal kalih gitu. Nalikanipun Rasulullah ten Mekah, sadèrèngipun hijrah, niku dianiaya niku biasa gitu. Jeneng salat di dekat Ka'bah niku nek pun dianiaya dibuduki niku. Nah, ada sebuah riwayat yang lain ya, walau alam bisawab tentang derajat hadisipun gitu. Pas sujud niku dikoki kotoran onta. Gitu. Niku hal yang biasa, dihina biasa, bahkan dianiaya niku biasa. Termasuk ajeng lebet penduduk Taif untuk berdakwah gitu. Disambut dipun sambuten gapuranipun kan disambut mboten disambut kaya presiden, kaya calon bupati nek usum kampanye ngoten niki mboten gitu. Bahkan disambut dengan budukan, dengan pukulan, sehingga berdarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lantas malaikat Jibril pun datang. Ya Muhammad, seandainya engkau menghendaki, aku angkat gunung ini, gitu, dan aku belekan kepada kaum Taif ini, gitu, maka akan aku lakukan. Maka Rasulullah mah tidak, wahai Jibril, ya, karena saya diutus bukan untuk membinasakan kaumku. Ya. Kemudian berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, semoga kaumnya diberikan hidayah. Dan sampai saat ini Bapak Ibu, kaum Taif itu, penduduk Taif itu adalah kaum-kaum yang beriman hingga saat ini. Insya Allah nek napa niku nek salat subuh nggih kebak semuanya, ya. Lajeng nalikanipun perang Uhud Bapak Ibu. Nalikanipun perang Uhud niku kathah sahabat Nabi ingkang pejah. Termasuk Hamzah. Niku pejah. Jantungipun niku dibengku keramas dening Hindun. Mergo sumpahipun ngasih dibelek dikeramas, ngeri sekali. Rasulullah niku wajanipun rompal, berdarah semuanya, tidak ada luka. Ada luka panah, luka tombak, luka pedang, sabetan pedang. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Namun dia bersabar. Dongaaken dumateng kaumipun dengan kebaikan agar dapat hidayah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan azab, bukan azab. Maka Rasulullah itu merupakan setunggal nabi khotamul anbiya, panutupun para nabi lan para rasul niku betul-betul menjadi kekasih Allah Subhanahu Wa Taala. Kita saged ningali. Nek zaman Nabi Ibrahim, kaumnya dipun azab. Raja sinten? Raja Namrud. Kaumnya dipun azab dengan serangga masuk ke hidung, mati. Kaumipun Nabi Musa alaihissalam termasuk Fir'aun ditenggelamkan di laut. Ya. Kaumipun Nabi Nuh alaihissalam ditenggelamkan, ya. Bumi dunia ini tenggelam, kaumnya meninggal semuanya diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun umat Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam gitu. Karena begitu kasih sayangnya Nabi kita Muhammad Shallallahu alaihi wasallam kepada umatnya, yang didoakan apa? Didoakan dengan semoga mendapatkan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Dakwahnya dengan bil ma'ruf, dengan napa niku lembah manah, dengan kebaikan bil ma'ruf gitu. Itu dakwah-dakwah yang kita contoh kepada Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Boten angsal gitu, kita berdakwah niku dengan kekerasan gitu. La ikroha fiddin. Mboten wonten paksaan ing dalam agama Islam niki. La ikroha fiddin. Qad tabayyana rusdu minal ghayy. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa la infisama laha. Gitu. Tidak ada paksaan masuk agama Islam niki. Masuk agama Islam wae mboten wonten paksaan. Napa meneh masuk organisasi gitu. Kowe kudu melu organisasiku. Gitu. Tidak. Organisasi adalah lembaga. Wong masuk agama saja tidak ada paksaan, apalagi masuk organisasi. Itu adalah sebagai kendaraan dakwah kemawon. Lajeng ing mriki Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam ugi paring dawuh mekaten. Mayusibul muslima min nasabi wala wasabin wala hamin wala zanin wala adhanin wala ghamin gitu. Rasulullah paring dawuh gitu. Tidaklah seorang muslim itu tertimpa musibah, ya, baik yang menyakitkan, ya, yang menyedihkan gitu. Lajeng napa niku yang membuat kita itu menderita gitu. Hatta saukata yusakuha, ngantos eri utawi napa niku duri yang menusuk tubuhnya gitu. Illa kafarallahu biha min khotoyahu. Ketika dia bersabar gitu dan dia terkena musibah seperti itu gitu, tidak ada pahala kecuali Allah akan menutup aib-aibnya. Bapak Ibu yang hormati, nalikanipun aibe awake dhewe, dosane wis ditutup dening Allah piyambak ten dinten kiamat, di yaumil mizan, di yaumil hisab. Kok dosane awake dhewe niku dihisab ning ditutupi dening Gusti Allah? Berarti apa yang terjadi Bapak Ibu? Dosa-dosa kita tidak terhisab, terhitung. Menawi mboten terhitung pripun? Yang ada hanya kebaikan. Nek kebaikane luwih akeh pripun? Kita insyaallah bakal selamat saking neraka lan dipun lebetaken swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Ini kita harus ikhlas terhadap ini. Inilah nilainya kesabaran kita semuanya ya. Lajeng ing mriki mami muslimin, mboten wonten seorang muslim yusibuhu adzan gitu. Ingkang dipun paringi musibah berupa sakit. Saukatun utawi tertusuk duri gitu. Fama fauqaha utawi senesipun ingkang langkung awrat dari tertusuk duri niku illa kafarallahu biha sayyiatihi. Kejawi Allah niku bakal nutup sedaya aib-aibipun, nggih. Keburukan-keburukannya gitu besok di hari kiamat. Wa qattat anhu dzunubuhu. Lajeng sedaya dosane niku rontok. Dirontoki tegese napa? Nek dosa niku dirontoki dening Allah niku. Dihilangkan oleh Allah. Kama tahuttu syajaratu waraqaha. Kados dene menawi daun-daun niku berguguran dari pohonipun. Kita saged tingali, Bapak Ibu. Daun-daun nek musim ketiga ngene iki. Musim ketiga niku nek misalnya godhong jati gitu. Niku kan resik niku. Rendeng rembuyung nek dan ketiga niku napa niku berguguran banyak sekali. Sehingga yang terlihat hanya ranting-rantingnya. Mekaten ugi, Bapak Ibu, ketika kita terkena musibah, sedih atau sakit, kita ikhlas, bersabar. Insya Allah, Bapak Ibu menghormati, dosa-dosa kita berguguran, hilang. Sehingga yang ada hanya apa? Yang tersisa hanyalah amalan kebaikan-kebaikan dalam diri kita semuanya. Inilah hiburan ingkang Allah paringaken dumateng kula lan panjenengan sami sebagai seorang mukmin, seorang yang beriman. Ya. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah paring wasiat, may yuridillahu bihi khairan, sinten tiyang ingkang dipun kersakaken dening Allah, tiyang niki dados tiyang ingkang sae, dados tiyang ingkang bagus gitu, yusib minhu, Allah niku paring musibah. Allah paringi musibah dumateng tiyang niku wau. Musibah lewat hartanipun. Dengan apa? Punya harta dengan musibah tertentu hartanya habis. Atau dia tidak diberikan harta berlebih. Menjadi orang yang fakir atau miskin. Namun dia ikhlas, tidak mengemis, tidak meminta-minta, dia berusaha berikhtiar. Maka diangkat derajatnya. Ya, dia dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, menjadi makhluk yang mulia. Di bumi tidak disanjung, namun di langit disanjung oleh Allah dan penduduk langit dan para malaikatnya. Maka ketika kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi orang yang kekurangan harta, kita bersabar, berikhtiar, tetap memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu hormati kita. Menawi wonten pengamen. Kita nek lockdown iki wonten pengamen datang dereng, Bapak Ibu? Empun nggih. Nek nyanyi ini gur napa, nyanyine gur hura-hura sing pokoke ora apik, suarane cemprang, gitare ya ora apik, keten-keten ngrungokke ngene niku sebel mboten? Sebel, wis gak lunga kono ngedit lunga. Ning nek sing nyanyi niku kok ya ngremenke, Allahumma ighfir li dzunubi wali walidayya warhamhuma kama robayani shaghira kama robayani. Duh, aku kelingan anakku sing pondok Assiddiq madang ora ya. Nyanyi neh, Mas, nyanyi neh, tak tambahi duitmu, tak tambahi duitmu. Bapak Ibu ngurmati gitu. Terkadang seorang pengamen niku gitu. Niku nek suarane apik gitu. Trenyuh ning nggone atine awake dhewe, nek seneng lagu-lagu cinta mungkin yo seneng sing yen sewu gitu. Apa ya, pokoke nek seneng sing bojo galak, senengane nyanyine bojo galak ya ngrungokke pas bojo galak sing nyanyi mung kerasan gitu. Wah. Iki aja lunga sik, Mas. Neh, neh, neh ngoten niku. Begitu juga, Bapak Ibu nih. Kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nek memohone iki guru-guru sak-sake mungkin malah gur dikabulke. Yes nyo. Nek memohonkan kita itu dengan meneteskan air mata, bersabar, besok lagi sampai nangis-nangis, bersabar lagi. Itu pun Allah niku tresno dumateng awake dhewe. Allah ingin kita itu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kowe iki aja adoh saka aku. Mergo ketika air mata kita itu jatuh, sebab kesabarane awake dhewe mergo musibah. Lho, awake dhewe niku nek terkena musibah niku luwih caket dumateng Allah napa mboten, Bapak Ibu? Luwih caket. Nek lagi loro, watuk ora mari-mari. Awake mumet ora mari-mari. Kita langsung banyak istighfar. Astagfirullah. Ning nek mari ora tau loro, jalan-jalan tekan ngendi-ngendi gitu. Nah itu. Maka ketika diberikan sakit, yaitu dekat dengan Allah, Allah ingin dekat dengan kita semuanya. Ingin mendengarkan suara-suara kita yang merengek-rengek kepada Allah Subhanahu wa taala. Pramila menawi kita nembe nampi musibah, kita hendaklah bersabar dan beberapa prasangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah menghendaki agar kita itu senantiasa dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika ditimpa musibah kita bersabar gitu dengan mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya. Wa an Anasin radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yatamanna ahadukumul mauta gitu li dzurrin asobahu gitu. Aja nganti siji ing antarane sira kuwi nembung dicepetke patine. Jangan sampai kamu itu memohon kepada Allah, berdoa kepada Allah agar dipercepat kematianmu. Memohon kematian itu dilarang Bapak Ibu. Ya Allah, ngerti ya kaya ngene, aku trimo matek wae. Ampun mboten. Bahkan bunuh diri haram hukumnya di dalam Islam. Nanti berkembang. Ustaz, dan nek tangga kuwi ya wong Islam, ya sok salat. Ning matine bunuh diri. Oleh disolatke mboten? Asal mboten Bapak Ibu. Ya, temukan jawabnya besok akad pagi. Pak Mario takok ning ngene kono wae gitu. Nah, saudara mangkat. Kan niku. Terus dalam keadaan apapun tidak boleh kita untuk mohon kepada Allah agar kita mbok ya Allah, mbok ngerti ya kaya ngene kuwi mbok. Gitu. Jan kok piye tenan ngasih anakku dan tidak boleh seperti itu, ya. Fa in kana labudda fa'ilan. Gitu. Ananging menawi jan itu terpaksa, kepeksa tenan kok wis pilih wis ra kuat-kuat tenan, ngampet sedihmu, ngampet sengsaramu kok wis ra kuat-kuat tenan, kok ya kepengin gek bali dumateng Allah Bapak Ibu. Fal yakul sira kuwi ndonga dumateng Allah, Allahumma duh Gusti Allah ahyini mugi paduka tetep gesangaken kula. Maka natil hayatu khairoli. Menawi gesang niku langkung sae kagem kesaenanku kula. Ya Allah tetap hidupkanlah aku. Kalau hidupku ini itu akan menambah kebaikanku. Gitu. Wa tawaffani. Lan mugi paduka pejahi kula. Idza kanat wafatu khairoli. Menawi pejah niku langkung sae tumrape kula. Nek wis kepepet kuat-kuat tenan gitu. Disungeni bojone, wis angel tenan dikandani wis ngasih tele-tele ngoten niku gitu. Apa serba salah mumet judeg. Pone tanggal tua ora ndek duit gitu. Wis anake rewel gitu, tanggane muring-muring, banyune wis ora iso nyetori. Gitu, listrike yo wis malah gelangan mati gitu. Saurane ning BMT Dana Insani kok ora lunas-lunas 350 yuta. Apa yang terjadi Bapak Ibu? Nah, berdoanya boleh diperbolehkan ya. Enggak boleh mutung. Aduh, kira situ wae aku mundur. Pak Minati kita. Maka doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma ahyini makanatil hayatu khairuli. Ya Allah, tetapkanlah aku ini hidup kalau hidup itu lebih baik bagiku. Wa tawaffani idza kanatil wafatu khairoli. Dan wafatkanlah aku, matikanlah aku kalau mati itu lebih baik bagiku gitu. Mulai pada lagi yang remaja-remaja niki gitu. Ketika napa niku lagi jatuh cinta gitu. Gunung akan kudaki gitu. Lautan ku seberangi, jurang akan kunjeloki gitu. Hidup semati, sehidup semati. Ya, nalikanipun